Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsyadana ila ta'atihi wa jazarana an maksiyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan binubuwatihi. Wassalatu wassalamu ala man arsalallahu li-irsyadil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyad. Amma ba'd, para kiai, para alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, Bapak Ibu keluarga besar Lembaga Pendidikan Tarbiyatul Ulum Madrasah Diniyah UGI Tarbiyatul Ulum, Bapak Ibu guru, Dewan Asatidz, Bapak Kepala Desa, Babinsa, Babin Kamtipmas, konco-konco banser, santri, wali santri, grup sholawat, konco-konco kontainer yang suka bikin kontainer. Ingkang kula hormati, alhamdulillah dalu menika kita sareng hadir niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita, ibadah kita beto maslahah hasanah, beto kesaenan manfaat fitin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang, sampun nuntun kita, bimbing kita, paring toladan datang kita agar langkah hidup kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Saking selapura kula dipun timbali kapure sowan wonten halaman Lembaga Pendidikan Tarbiyatul Ulum, sekedik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini haflah akhirus sana dan megengan. Ekone jenengan kurangi Mas, volumenya pun pas, ekone dikurangi kersane mboten apa ki gember. Para hadirin, malam hari ini malam mulia, malam hari ini malam nisfu Sa'ban, malam ke-15 dalam kalender Hijriyah, kalender Sya'ban utawi ruwah. Nisfu Sa'ban itu bagi kita torekoh ahli sunnah wal jamaah mulia. Kemuliaan nisfu Sa'ban itu satu, karena di bulan ini Allah memerintahkan membalikkan kiblat. Sing asale salat niku madhep dateng Masjidil Aqsa. Kalih Allah Kanjeng Nabi diperintah kongkon pindah takbilul kiblat dateng Masjidil Haram. Jadi ayat fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram itu turun ketika Rasulullah sholat zuhur sing selama 17 bulan madhep datang Palestina, terus karo Allah kon madhep datang Ka'bah. Ngoten. Mula teng Madinah niku enek masjid namine Qiblatain. Innal rajiun. Kutah. Pun loro ae, kakean isi niku jenengan. Yang pertama kakean isi, yang kedua karena jenengan terlalu banyak yang memandang. Akhirnya panjenengan grogi. Padahal panjenengan pakai seragam, berarti panjenengan ustadz toh? Ya karena banyak yang memandang grogi. Akhirnya tumpah.
Sing enak, sing malah kutah. Wis ora usah. Jadi teng Madinah niku enek masjid kiblatain, Pak. Mergo masjid itu pernah sholat dibuat menghadap teng Palestina, ya pernah. Setelah itu kon pindah ning Mekah, mula diarani dua kiblat. Nah, peristiwa perintah kembali perintah menghadap ke Masjidil Haram itu terjadi pada bulan Sya'ban. Yang kedua, bulan Sya'ban itu mulia karena di bulan Sya'ban itu turun ayat Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Maka bulan Sya'ban itu dikatakan bulan sholawat. Karena Allah memerintahkan kita baca sholawat, ayatnya itu turun pada bulan Sya'ban. Mula ketika bulan Sya'ban datang, panjenengan wiritane enggak usah neko-neko. Anak wiritan bulan Sya'ban, mboten wis pokok ngekehne maca sholawat mawon. Nah. Nomor 3, bulan Sya'ban itu mulia karena apa? Turfahu fihil a'mal. Wau maghrib ngamal awake dhewe setahun. Niku diselaporne teng Allah. Lah iki bar maghrib niku wau catetane anyar. Iki mau halaman pertama yu. Halaman pertama iki mau. Iki mau halaman pertama. Lah diomongi mek mendelik kowe iki. Dadi iki mau halaman pertama. Lah mula biasa wong NU maghrib bar maghrib niku enek amalan maos Yasin, enek amalan salat sunnah mutlak, napa hajat, salat taubah. Monggo ben catetane iki pertama qiraatul Quran. Ngono lho yu. Mula niki wau, lelek mula kula wau perintah pas jamaah tak omongi. Mengke panjenengan minimal nglakoni jamaah maghrib karo isya. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge jamaah maghrib padha karo ngurip-ngurip separo wengi. Kok dilanjutne karo jamaah isya karo subuh padha karo ngurip-ngurip sewengi utuh. Mula niki mengke jenengan subuh sesuk kudu jamaah. Ben sewengi utuh iki tulisane ibadah. Pas tanggal 1 lho yu. Iki tanggale 1 iki mau, catetane halaman 1. Halaman 1. Ngene iki lek ra digenahne ya mek ndomblong. Kene ngoyo-ngoyo sampai sing nggawa gelas iki lek kutah. Nek sing kutah sing enak. Nah, jadi catetane iki anyar, ngoten lho. Sing selanjutnya nomor 3. Nyapa bulan Sya'ban mulya nggih. Dawe Kanjeng Nabi teng malam nisfu Sya'ban niku Allah nyateti sapa 1 tahun ke depan niku sing mati. Niku dicateti. Niki wau Pak Maghribi dilapori teng malaikat pencabut nyawa. Wong kecamatan Boyolangu ki sing mati desa iki, wong iki, desa iki dilelai serut ki mencolot renek sing mati. Lha tenan iki dicateti iki. Sapa sing mati tahun depan ki sapa niku dicateti. Lah Kanjeng Nabi seneng lek pas nyatet iki Kanjeng Nabi nglakoni ibadah. Nah, mula Kanjeng Nabi niku lek pas malam nisfu Sya'ban yo ibadah. Ben pas enek Allah nyateti sapa sing mati setahun niku Kanjeng Nabi pas nglakoni ibadah. Jadi iki catetane sing sapa sing mati tahun ngarepi wis enek. Sing tahun ngarep dicatet mati ku lho wis enek. Ngono dadi wong Tulungagung iki, terus wong Blitar gak enek blas. Enek. Awake dhewe lek karo mati iki jen wedi. Ora sing ngomong ora sing ngrungokne. Sami ugi sami mawon. Silit babi dientup. Nyapa ta awake dhewe iki karo mati wedi. Siji krana kliru mengartikan kematian. Awake dhewe kecilik diomongi didoktrin lek mati niku urip ngene iki lho, urip ngene iki, dipendem ning jero lemah.
Jadi wong mati ki ngene iki urip dipendhem ning jero lemah, gek gak enek lawange, gak enek lampune, peteng dedet gak enek kancane. Mula awake dhewe kecil lek ngomongne mati wedi, mergo rumangsane dipendhem ning lemah iki lho, gak iso apa-apa. Mula cok enek temu salaki pujian malah meden-medeni alam kubur, peteng dedet ra enek kancane, ra enek lawange. Kan enek pujian ngoten lek petuk aku tak bengoki jire sapa ala jire sapa. Lha niku marakne meden-medeni awake dhewe mergo awake dhewe didoktrin lek mati iki urip ngene iki dipendhem ning jero lemah. Mula cok enek to ning Tulungagung enek wong duduk lemah kuburan. Niku sing duduk iki disoting, di video karo kancane muni ngene, "He wong Boyolangu aja kemlelet kowe, sok panggenamu ning kene iki lho." Lha niki kan kliru to. Rumangsane wong iki lek wis ning alam barzah ning kono, mboten niku alam donya kuwi. Alam barzah ki ra ketok, Pak. Lha mula dhewe wedi karo mati. Lho nggih, mula nyapa to wong non muslim ki lek karo mati kendel. Mergo kecilik diwulang. Mati itu ketemu Tuhan Bapak di surga. Clear lah Anda. Mula wong non muslim iki kendel karo mati, mergo kecilik diomongi lek mati ki ketemu Tuhan Bapak di surga. Lah awake dhewe ora kecilik iki didendeni alam kubur peteng dedet ra enek kancane, ra enek lawange. Lha iki tak pikir-pikir suwi-suwi umat Islam lah yo entek. Lah mati tibane cek kaya ngono ki. Lah kono tibane ketemu Tuhan Bapak di surga. Ya, jadi awake dhewe iki sering kali mengatakan menafsiri kematian iki ngoten niku. Lho mati napa ngoten niku? Mboten enten cerita terus nunggaling kitab. Enten bapak iki ditinggal mati anake wedok. Susah bapak iki. Lah nyapa bapake susah? Mergo bapak iki ning uteke mikire ngene, "Yo kowe nduk saiki dipendhem ning jero lemah, kowe gak enek kancane dhewe." Kowe lek ngombe piye lek maem piye lek adus piye nduk. Bapak iki mikire ngono mula mesakne karo anake. Mergo bapak iki sing nyakini darani mati iki anake jek urip iki dipendhem ning jero lemah. Akhire nangis 7 dina ndak meneng. Saking kesele nangis akhire keturun. Mula sok bodo Pak lek bojone sampean njaluk klambi nangis jarno Pak. Mula suwi-suwi lagi akhirnya keturun, bosok keturun mimpi. Mimpi ketemu wong ngangge jubah putih. Lho Pak Lukman kok nggih dalil mimpi? Nggih Pak, mimpi iki lek cara Ibnul Qayyim kena gawe dalil. Ngoten lho. Mula megengan barang niki lek cara dalil mimpi ya enten. Ngoten lho. Ngeten lho wong mati kan rena loro tebu. Siji mati nyawane dijabut gak dibalikne, jenenge mati bablas. Nyawane dijabut gak dibalikne iku jenenge mati bablas. Nomor loro enek mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne neh. Niku jenenge turu. Dadi wong turu niku mati, Pak. Mula tangi turu dongane alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Gusti, alhamdulillah jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni lho. Wong turu ki mati yu, mulai nek dawuh annaumu akhul maut, turu ki dulur lanange mati. Jadi wong turu ki mati. Mula lek nek ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge Bu, lek sandingmu turu sampe ndang bengok sing banter, iki dinepne apa diterusne? Mergo wonge lek sandingmu teklak-tekluk tulung wacakno surat Yasin. Mergo wonge arep Jadi lek enek wong turu terus ngimpi petuk wong mati, berarti wong loro iki ketemu di alam kematian, Pak. Sampean sare mati. Terus ketemu ning wong sing wis mati. Berarti sampean padha matine niku. Kok ngimpekne wong tuane ning alam kubur seneng ya seneng tenan. Kok ngimpekne wong tuane ning alam kubur susah ya susah tenan. Walaupun ulama enak sing dawuh tapi turune kudu wudu lho. Arep turu ki wudu sik. Mula cara ulama lek ngimpekne wong tuane susah tulung ndang dislameti, tulung ndang disedakoi. Mergo itu menggambarkan keadaan ning kono.
Lah wong niki anake mati, turu ngimpi petuk wong nganggo jubah putih. Pak, meneng gak usah nangis. Ayo melu aku. Akhirnya dijak mlaku, Pak, karo wong jubah putih. Mbok mlaku berada di sebuah taman yang indah. Teng mriku kuwatah menusa kathah lare saweneng padha playon guderan karo nyekel kembang api. Lah si bapak sing anake mati iki dalam mimpinya goleki anake. Jenenge bocah sakmono kaya anakku kok gak enek. Lajeng takon ngene wong sing nggih jubah putih, "Mbah, anak kula teng pundi? Ayo melu aku." Kalau anakmu ning pojokan. Roh anake ning pojokan dingkluk diceluk karo bapake, "Nduk, noleh mlayu nubruk bapake." "Yah, kula kangen jenengan, ayah yo kangen ayah yo kangen awakmu, Nduk." "Nduk, nyapa sampean gak melu guyon playon karo bocah-bocah kae? Lah nyapa kembang apimu kok cekel tok gak kok sumet nyapa?" Akhirnya si anak niku muni, "Niki jane pun kula sumet ya. Ning pendak kula sumet mati, pendak kula sumet mati." Lah nyapa Nduk? "Ketetesan air mata panjenengan ya. Ayah niku lek susah teng donya tembus ya kula teng alam barzah. Ya, jangan susahkan saya ya. Saya itu berada di sebuah taman yang indah ya. Mboten sing kados jenengan bayangne ya. Relakan kula ya. Relakan kula. Lah kowe kok ora melu playon? Pripun kula ajeng playon? Nyawang ayah susah terus. Mosok kula tegel, mosok kula mentolo, kula seneng sementara ayah teng donya susah. Ya, lilakno kula ya." Akhirnya anak itu langkul, bapaknya muni, "Ya nduk lek ngono luputku ngapura." Ternyata kowe saiki seneng nggih ya. Akhirnya bapaknya tangi. Iki lho gambaran alam kubur, mboten kaya sing dipendem ning jero lemah kuwi. Mula lek enek pujian alam kubur, peteng dedet ra enek kancane, ra enek lawange. Ngono ki tulung Pak bengok ana jere sapa, ala jere sapa. Terus pujiannya diganti alam kubur padang jinglang okeh kancane okeh kancane. Jadi wong serut iki arep mati kendel. Tibane ning kono okeh kan. Awake dhewe iki keliru. Lho sampe teng alam kubur iki tibane enek panitia pemapakan lho, Pak. Jadi wong mati anyar iki tibane ning alam barzah iki dipapak karo sing mati lawas. Ibnul Qayyim ki critakne alam kubur iki kaya alam donya ngene iki iso petuk tangga dulur kanca, Pak. Ora dhewe. Mula begitu enek wong serut sedo, langsung ning gapurane alam barzah iki enek sing muni, "Assalamualaikum." "Oh, waalaikumsalam." "Lho yo kok sampean?" "Heeh." "Sampean ora mati tahun 2000?" "Heeh, aku wis 26 tahun ning alam kubur." "Lah sampean kok ning kene mambengi kanca-kanca rapat, diputusne aku kon mapak awakmu." Akhirnya wong mati lawas karo mati anyar ki omong-omongan. Kuwi kok do mulih ki nyapa to kuwi? Hei, piye to iki? Hei, ya Allah. Wis muga-muga sing mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Wis berarti lan sing mulih jelas rondo kuwi. Lho ora balik wonge bablas. Rondo berarti. Akhirnya omong-omongan sing mati lawas karo mati anyar. Kaya omong-omongane awake dhewe ditakokne. "Piye yu kabare serut?" "Ya Allah. Saiki serut ki macet pembangunane." "Lah nyapa yu?" "Wah, duwit entek ge koperasi merah putih kok." "Masa saiki Babinsa iki wis ning bangunan ae tenan. Saiki wis ngurusi merah putih." Iyalah. Kuwi kangge apa yu mbuh jenenge kangge koperasi. Masalah. Jadi ya ora tek bangun duwite enek sak M punjul ke bangun ngonakan kok. Iyalah. Terus TP ki Tarbiyatul. Wah, kayak gede saiki yu. Kayak gede ke saiki. TP kine iki saiki madine iki enek 900. Madine enek 350. Apa TP kine 350, madine sekitar 900. Masya Allah, dek ngenane enek haflah rawame yu. Alah, sing ngaji sapa Pak Lukman? Gek sing nyuguhne wedang iki lho kok kutah to yu. Lho ngono kuwi diceritakne. Sing nyuguhne kuwi kutah yu, mbah nyapa mergo ndru wedhek.
Iyalah. Lah awakmu kok terus to ya? Aku ya teko kae. Aku bar kae terus mati, heeh. Iki arek sing wedi cangkemmu ngono. Sampai pernikahan iki ditakokne karo sing mati lawas, kae wis rabi apa urung, kae anake pira. Akhire dijak mlaku-mlaku. Mbok mlaku mlebu nang alam barzah enek gazebo, gazebo, gazebo. Sing mati anyar takon sapa kok gauyon ning gazebo, kae mbahmu kae, wong tuamu, kae tanggamu. Lho kok suweneng yastarihu min karbing syadid. Kae saiki istirahat, mergo uripe ning donya rupek terus, masalah terus. Donya ki panggenane masalah, Pak. Lek pengen ayem, alam barzah, Pak. Lho tenan. Deh, ning kono ki yo saiki lemah ning serut di pinggir dalan lak larang to. Ning kono gratis. Mati. Aduh ade karo mati ki. Waduh wis nek tak critakne dawa. Sampe nek tak critani, malih kendel mati lho. Piye diterusne? Ora sida ngomongne TPK iki kok. Apik iki critane. Kapan-kapan undang eneh. Jadi malam nisfu Sa'ban itu malam dicatatnya 1 tahun ke depan orang-orang yang akan meninggal. Dan itu dicatat tang bulan Sa'ban. Dan seterusnya mulai bulan Sa'ban itu mulia. Dan yang paling terakhir malih kenapa bulan Sa'ban mulia? Karena berdekatan dengan bulan mulia. Jadi sing nggawa wibawane Sa'ban iki krana cedhek karo Ramadan gitu. Wong ki ora usah tuku lenga wangi, pokok cedhek karo bakul lenga wangi ya wangi. Bulan Sa'ban ki mulya mergo nyapa gandeng karo Ramadan. Mula teng mriki enek megengan, nyapa kok megengan? Mang fariha bidukhuli Ramadan. Haramallahu jasadahu 'alan niran. Sapa wongi marem tekani Ramadan, orang itu haram untuk masuk neraka. Berarti wong iki mesti dilebokne swarga. Marem tekani Ramadan. Lah wong Tulungagung ki lek wujudne marem, diwujudne karo sedekah. Marem niku kan oleh diwujudne karo apa itu Pak? Bahasane syukur. Lah rata-rata wong ki lek syukur diwujudne karo sedekah. Syukur kena diwujudne karo maca Quran oleh, syukur diwujudne karo poso ya oleh. Syukur diwujudne karo sujud syukur ya oleh. Sampeyan duwe anak daftar tentara marem. Kenek jadi tentara marem kok syukuri karo sujud syukur ya kenek nyapa ta kok sujud syukur ditelepon anakku nang Kalimantan daftar tentara katut. Lho. Sampeyan duwe anak daftar polisi katut, sampeyan syukuri karo poso sunah ya kenek. Nyapa ta kok pendak Senin mesti nyenen, pendak Kamis kok mesti anakku daftar polisi katut tak syukuri karo poso Senin Kamis oleh. Ngoten lho. Lah wong Jawa ki lek wujudne syukur sering kali diwujudne karo sedekah. Duwe bojo meteng 3 sasi marem disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge telonan, wetenge tambah gedhe 7 sasi disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge tingkepan, bayine lahir sehat marem disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge malam 17 Rejeb nggo berkat nasakuri. Turune perintah salat jenenge rejepan, malam 12 mulut nggo berkat nang masjid nang musala nasakuri dina lahir Kanjeng Nabi jenenge mulutan. Jadi wong Jawa ki senengane lek mujudne syukur karo ngetokne sedekah. Lah panjenengan ya ngono, saking mareme tekane Ramadan kok syukuri karo ngetokne sedekah jenenge megeng. Mula tak jaluk sing seneng karo tekane Ramadan. Aja sampe wong serut engko Ramadan teko terus muni ngene, posone. Enek tuh sing biasa ngono kuwi. Wis posone, gawe kolak neh, tajilan. Marem awake dhewe tekone Ramadan ki marem. Lek sampean marem niku panjenengan diharamne mlebu neraka. Lah marem ki diwujudne karo sedekah. Ngoten lho. Lek wong kono-kono muni megengan apa enek dalile? Enek wong Kanjeng Nabi dawuh sapa sing marem tekane Ramadan diharamne mlebu neraka kok. Lah wong-wong ki lek marem diwujudne karo sedekah. Megengane diterusne Bu nggih. Sampeyan nggo berkat nang masjid nang musala. Ngono ku ya enek. Lho berkate andekne digembalik neh. Lah pancen ora entek kok mosok arep diguwak to. Ya digo mulih to. Sedekah engko awake dhewe mangan bareng. Pun para hadirin, kalau kita bicara haflah
Berarti kita bicara anak. Wis bolak-balik kula aturne. Lek awake dhewe ngomong nih anak, anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan. Ulama dawuh lin nikahi fawaid wa a'dhamuha talabul walad. Nikahi paedahe akeh, tapi sing paling gedhe ben duwe anak. Mula wong lanang ki Pak, lek rabi ora leh sembarang milih wong wedok. Kanjeng Nabi wis memberi arah-arah wong lanang lek golek bojo kon golek wong wedok sing punya tipe al-walud. Al-walud itu maknane golteng, lek disenggol gampang. Jadi wong wedok kulite ireng tapi metengan, kuwi luwih mending tinimbang kulite putih tapi meteng. Ini sebuah gambaran betapa pentingnya kula karo panjenengan duwe anak. Mula wong wedok iki diapresiasi pokok gelem meteng. Lha karepe nyapa? Allah ki ben ndorong wong-wong wedok iku kon seneng meteng. Mula ganjarane gedhe. Ndi anek wong wedok meteng mongko pendak bengi oleh ganjarane tahajudan tanpa tahajudan, pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Jenengan ora usah tahajudan, ora usah poso, pokok meteng kuwi ben dina oleh ganjarane tahajudan, oleh ganjarane poso. Bu. Bu. Meteng nggih. Bu. Meteng nggih. Golek bojomu takon, Bu sing ngaji kamu sapa Pak Lukman, apa judule? Lha tenan, Pak. Iki lek enek wong serut ngapunten, kok pas hamil, pas bobot kok meteng. Sedo niku insyaallah syahid, Pak. Mergo lek sedo bengi berarti sedo pas tahajudan, lek sedo awan berarti sedo pas poso. Lho kaya ngono iki lho. Tenger-tenger bih. Kuwi lho sing lanang-lanang do tenger-tenger. Penak ya dadi wong wedok metenge ganjarane kaya ngono. Kuwi sing meteng ganjarane gedhe, luwih gedhe neh ganjarane sing ngetengi. Minggo bar pengajian tulung Pak, mak cah-cah tangane dicekel ayo mak ning ndi ya meteng. Lho nyapa awake dhewe karo agama didorong untuk punya anak. Iya, mergo anak kuwi sing dadekne wong tuwa mulya. Kathah wong serut ning donya mulya mergo anak. Kathah wong serut besok nang akhirat slamet barokahe anak. Iki lho. Oh alah biyen ning Tulungagung enek wong anake cilik-cilik 12. Hidupnya miskin, ngampung ning tegalane wong sugih, ngopeni tegalane wong sugih. Kok arep tuku sawah gawe omah, tuku motor, tuku mobil, enek sing dipangan bejo. Anake 12 ki masyaallah akhire gedhe, Pak. Enek sing dadi tentara, enek sing dadi polisi, enek sing dadi guru, enek sing dadi pedagang sukses. Enek sing dadi lurah, enek sing dadi kami tuwa. Lah kok wong tuane diangkat derajate to? Ditukokne sawah digekne omah teng Blitar niku kathah wong tuwek dikajekne anak, wong tuwek diumrohne anak. Iki lho, Pak. Kula nembe umroh panggih tiyang Malang. Cerita kula niki mboten duwe napa-napa, Pak. Kula delok ki ngapunten model iki ya wonge biasa. Jenengan kok ya tindak umroh niki anak kula. Blas kula mboten ngetokne dhuwit mulai paspor dan lain sebagainya anak kula. Niki anak kula wis tata-tata teng omah badhe nasakuri, nyelameti kula wangsul umroh ki lho. Anake kaya ngene iki lho. Kula winginane teng TV One diberitakne enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener apa kleru lek komuni. Teng Lampung enek mbok rondo niku wedok adik randi bojo. Niku diundang teng TV One, saking TV One terus diundang teng Brawijaya Malang. Lah nyapa mbok rondo ke diundang teng TV One mergo anak. Anake 12 sik cilik-cilik sing kakung sedo. Anake digedhekne 12, Pak. Lah kok sing 10 ki dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Wong tuane mulya, Pak, mergo barokahe anak. Teng Blitar ki enek mbok rondo anake cilik-cilik telu sing kakung sedo, Mas. Sing barep ki lanang, sing nomor loro ki dadi manten, winginane sing ngaji kula. Anak iki telu bakul brambang niki. Lah sing barep ki daftar akabri katut, Mas. Saiki pangkate letnan kolonel, dadi komandan batalion iku teng Riau. Sing nomor loro sing rabi ki dadi PNS dinese nang Jakarta. Anak buahe Pramono Anung.
Iki lho anak iso ngangkat derajate wong tua iki tenan. Alah yo sampeyan kadang sepele duwe anak iso dadi MC ngene pah. Iki mau MC-ne cara ibuke enek ora. Sandinge jawili yo nyapa MC-ne kuwi. Sopo? Anakku. Tarbiyatul ulum pendak acara MC-ne mesti pendak acara apa MC-ne mesti ora eneng ning serut sing iso dadi MC kejaba. Iki malah sing dadi MC iki malah. Endi to wong mau sing dadi MC iki? Tapi kayak lha tenan Mas sing dadi MC iki cara ibu sampe nenek peh dipoto awakmu. Bar terus diunggah ning grup RT. Wong sak RT takon, "Kuwi sapa to yu?" Anak. Mek duwe anak iso dadi MC ngene, beh leh mareh. Tenan. Apa meneh sampean duwe anak tentara bareng. Tenan Mas. Sing dadi babican ning serut kae. Anakku. Kayu. Weruh ora sing ngurusi merah putih kae. Sampeyan duwe anak dadi tentara, dadi polisi, marem. Mula rasa gomon nek ning serut ya nek wong iki pendak jagongan, nyeritakne anake. Becek nyeritakne anake, rewang nyeritakne anake. Lho tenan pengajian nyeritakne anake. Enek to? Wonge ya teko to? Gawe kacamata apa ora? Aku winginane muni wonge kacamata apa ora lho sing kacamata cowok poti kabeh. Lho tenan, Pak. Mergo anak itu qurratu aini penganteng-antenge atine awake dhewe, Pak. Kadang sepele ning serut lho ning kantor desa Agustusan. Enek lomba grakoti kerupuk ngono, Pak. Anakmu menang wis kabeh kok critani. Burung ora wingi enek lomba grakoti kerupuk ning kantor desa nyapa juarane kena anakku. Ajeg pendak enek lomba grakoti kerupuk juarane kena anakku. Iyalah juara piro yu? Papat. Lah pesertane piro to yu? Ya mek papat kuwi. Apa meneh sampean duwe anak iso khatam Quran, iso hafal Quran. Masya Allah. Enek to donya ki sing mulyane ngalahne Quran, ora enek. Sampeyan kok duwe anak khatam Quran, apa meneh sampai hafal Quran. Wis ora enek donya ki sing ampuh ngalahne Quran. Lho Kanjeng Nabi dawuh fadlul Quran ala sairil kalam ka fadlir rahman ala sairi khalqi. Mulyane Quran dibanding liyane Quran. Kuwi kaya mulyane Allah dibanding makhluke. Ya ora sebanding to. Lho tenan. Ramadan mulya ki mergo Quran kok. Cara Quran iki turun nang bulan Muharram, sing mulya Muharram, Pak. Ramadan mulya iki ora mergo Ramadane lho, mergo Qur'ane niku lho karo Allah dipilih, didukne nang bulan Ramadan. Mula mulya malam paling mulya iki jenenge malam Lailatul. Itu malam 1000 bulan lho, Pak. Karo Allah mau diangkat Lailatul Qadar. Lah nyapa Allah kok mulyane Lailatul Qadar? Mergo teng bengi niku Allah nurune Quran. Lho padha-padha kertas. Sing paling mulya iki kertas digawe nulis ayate Allah, ayat Quran. Enek kertas kosong, niku lek sampean cekel, sampean ora kudu wudu. Tapi lek wis kertas ki enek tulisane Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladhdallin. Alif lam mim. Sampeyan nyekel kertas ki kudu wudu. Mergo nyapa? Enek ayat Qur'ane. Lho, kertas ki dadi mulya lho mergo enek ayat Qur'ane. Sampeyan nyekel kudu wudu. Sampeyan ngidoni Quran iki gak oleh. Lho kertas lho Pak Luman, tapi niku enek kalame Allah. Enek to kadang ibu-ibu ngidoni Quran ra sadar. Lho kok semerep lek pas maca Quran deres terus malik terus ilatmu melet ya. Diling-iling, kuwi lek sampe kertasé teles kena idu haram. Lho mek kertas lho enek ayate Quran. Ngono lho yu, enek to sing deres Quran karo melet. Sok lek enek apa ki jenenge tadarus kok enek buka Quran melet tapuken yu. Ya jadi karo itu. Lho mek kertas mulya iki. Lho kertas paling mulya iki jenenge Quran, Pak. Lho padha-padha kertas beda kok.
Enek kertas mulya, kuwi jane mek digambari fotone Pak Karno karo Pak Hatta. Duit kuwi ya mulya, cuma nek nyekel kuwi sampean ora kudu wudu. Nggih napa nggih? Duit ki mulya lho, Pak. Tentara goleki, polisi goleki, pejabat rakyat goleki, petani pedagang goleki, kiai goleki, santri goleki. Kertas ki gambare Pak Karno karo Pak Hatta. Lah rumah sama aku kok Blitar niki apa sing digoleki? Apa sing digoleki? Oh ya roh ya awakmu. Lha kertas mulya kuwi ya, cuman sik mulya Quran. Lho padha-padha kertas ki seje ya seje kok nilene. Enek dhuwit 1000 ki ya kertas, enek dhuwit 100.000 ya kertas. Sing 1000 ki dikai parfum wangi. Terus sing 100.000 ki diuyuhi pesing. Sampeyan milih sing wangi apa sing pesing? Ya ranti gila. Dhuwit dhuwit 1000 ki lho dikai parfum wangi, terus dhuwit 100.000 diuyuhi pesing. Milih sing pesing apa sing wangi yo? Sapa muni diumbah kene? Enek kertas ki mek senengane ngurusi panganan, esuk panganan, awan panganan, sore panganan. Ya kertas, jenenge kertas minyak. Wis uripe ngono ki mek ngurusi panganan. Jenenge kertas minyak. Mula lek nek wong serut rewang kok ora patek tandang mek mangan, kuwi jenenge rewang model kertas minyak. Kuwi lek mulih takon ana ngene, kertas minyak mau mulih apa piye? Enek nasibe kertas ki mek dibantingi mawon, Pak. Ya kertas. Sobo niki pos kampling ning masjid musala gak tau, majelis pengajian ra tau ning pos kampling, ya kertas jenenge kartu remi. Kuwi nasibe mek dibantingi, gelek banting karo muni cuk. Ya kertas iki tenan. Enek kertas iki mek ngurusi reget, jenenge tisu. Jadi manusia kadang tak ngene-ngene nasibe kaya kertas. Lah tepak mulya ya kaya Quran, Pak. Lho nggih. Mula Quran itu mulia. Padahal mek kertas jika nulis ayatnya Allah. Lah aku ndak iso mbayangne lek dodone anak sampean nek Qur'ane. Ayo. Lho lek ngono manusa sing paling mulya ki manusa sing ning dodone ki nek Qur'ane, Pak. Gua nek sing batin. Lho lek ngono lek anakku hafal Qur'an berarti lek demek anakku kudu wudu lho. Lho sampai Kanjeng Nabi dawuh, wong ki lek hafal Qur'an oleh derajat kenabian, kaceke gak oleh wahyu. Uang ki hafal Quran, jasate utuh Pak nang alam kubur. Lah nyapa kok ora bosok? Lek bosok ngeneki Quran. Gak oleh karo Allah dijaga. Wong ki hafal Quran gak enek siksa kubur. Lah nyapa? Golek digepok ngeneki Quran iki lho. Mula dunya ki sing paling ampuh Quran. Mula anak sampean minimal kudu khatam Quran, minimal kudu pinter maca Quran. Lho lek ngono belajar sing paling istimewa ki belajar Quran. Lek ngono guru sing paling mulya ki guru sing mulang Quran. Berbanggalah sama jadi guru TPQ. Karena apa? Panjenengan mengajarkan sesuatu yang paling mulia di jagat raya iki. Sampai ya kudu bangga yuk lek ndek anak mulang TPQ. Kadang iso malah kadang ngenyek. Anakmu apa yuk kesibukane? Leh nyapa yo nganggur. Yo kadang-kadang mulang TPQ. Wih, kadang-kadang. Kok ora bangga toh? Maka Bapak Ibu guru tenan, sampean iki mulya karena sing sampean ulang iki barang mulya jenenge Quran. Mula lek saged putra-putrane sing teng mriki lek wis tamat, lek purun minimal ditawani, "Nduk Le, kowe gak kepengin to ngapalne Quran?" Bapak karo Ibu ki pengen Le. Mergo anak ki lek hafal Quran, sok ning akhirat ki bapak ibuke dikai baju kebesaran, Pak. Bapak ibuke kaget, lho kok ngeten malaikat, napa ngamal kula? Anakmu hafal Quran. Iki lho, Pak. Anak kula ki lanang loro sing barep tak tawani Le. Bapakmu pengen di anak hafal Quran. Sampeyan gak kepengin to ngapalne Quran. Alhamdulillah anak kula jawab mboten. Sing kedua tak tawani Le gak kepengin ngapalne Quran. Lha kok padha karo Mase? Mboten. Akhirnya kula jurit sak banteri piye to ki? Tapi alhamdulillah kula niki duwe ponakan tak eman-eman. Anake Mbak Yu kula kandung niki hafal Quran, anake adik kula iki hafal Quran. Saestu. Kula niki biyen pengen di anak hafal Quran gak keturutan. Anake Mbak Yu kula tak bantu leh mondok. Pira bulanane tak bantu.
Mergo kula niku ya pengin duwe anak hafal Quran, tapi Allah menghendaki anak kula mboten purun ngapali Quran. Tapi kula pengin. Mula anak sampean itu minimal ditawani. Karena Quran itu satu yang paling hebat. Aku tak takon yuk. Salat ki sing paling utama pas ngadeg, apa pas rukuk, apa pas sujud, apa pas lungguh. Sapa muni sujud itu? Tak kei hadiah. Ayo, salat ki sing utama pas ngadeg, pas rukuk, pas sujud, apa pas lungguh? Kabeh jawab sujud, mboten. Salat ki sing utama ketika panjenengan berdiri. Mergo nyapa ketika berdiri panjenengan maca Quran, maca suratul. Loh iya ketika jenengan sujud paling dekat dengan Allah. Tapi kalau bicara kemuliaan ketika salat, sing paling mulia ketika jenengan berdiri. Sampai delok kitab-kitab. Sama dawuh ulama. Loh lek ngono Quran itu istimewa. Apa meneh sampean duwe anak apal Quran, iso maca Quran. Karena apa ngeten lebu? Awake dhewe esuk bakal mati. Lah, urip ki sing paling abot ujiane di saat nyawa ini mau lepas dari raga, Pak. Mergo dawuh ulama wong il arep mati, enek iblis setan sing nggodha manusa, mengerahkan pasukane piye sedo gak nggawa iman. Mulai ten cerita wong il arep mati, dipethuki bapake. Padahal niku sampeyan eling-eling niku duduk bapak jenengan. Niku setan sing membo-membo bapak jenengan. Lho bapak, kowe ngelak to le. Wong ketika nazak, Pak. Ceritane niku ngelake luar biasa. Loh bapak, heeh. Le, bapak wis mati. Bapak roh ning kono. Tibane ngene lho le, sing kok jekne sing kowe ngaji ning Tarbiyatul Ulum, bohong kabeh. Kowe saiki ngelak to? Nggih, Pak. Isyrab hadzal ma. Iki lho, omben banyu. Tapi qul la ilah muni oleh Gusti Allah kuwi gak enek. Ketika anak panjenengan membisikkan di telinga mriki, Bunda Allah, atimu muni Allah, iki langsung lari tunggang langgang. Lagi anak nih. Akhirnya nyerupani ibuke. Lho ibu, heeh. Ngelak le nggih, isyrab hadzal ma. Banyu ki omben tapi muni oleh Gusti Allah enggak enek. Ibuke muni Allah, mlayu malih, Pak. Terakhir nyerupani gurune. Lho, Pak Ustaz Tarbiyatul Ulum. Heeh. Ngene le tibane genahe sing tak ulani kae kleru kabeh. Isyrab hadzal ma, omben banyu iki ya le, tapi kowe muni ya Gusti Allah gak enek. Iki lek gak didampingi anak-anak sing iso ngaji, wah keprucut awake dhewe. Teng mriki lho, penentuane awake dhewe. Enek wong arep mati duwe anak telu, sing siji pinter nyanyi, siji pinter ngaji, sing siji pinter puisi, sing diceluk sing pinter. Apa pinter nyanyi gak oleh-oleh, apa pinter puisi gak oleh-oleh, tapi lek gak iso ngaji nelongso. Mergo iki lho sing arep nuntun. Sampeyan duwe anak wong arep mati anake ra iso ngaji, mek pinter nyanyi. Nduk, ditunggoni ibuke, ditunggoni. Delok entuk ibumu. Ambekane Senin Kemis lho, Nduk. Selasa karo Rebo wis ora ambekan, Nduk. Ya lek ambekane Senin Kemis berarti Selasa karo Rebo gak ambekan. Nduk ditunggoni, Nduk diwacane Yasin apa Ar-Ra'd. Nduk diwacane mboten sakit, lho. Kowe apa gak tau ngaji mboten? Kowe gak tau ning Tarbiyatul Ulum mboten. Lah sekolahmu SD, SMP, SMA terus kuliah. Gak iso maca Quran, blas. Lah kayak piala sakmono kae kon nduk nika juara nyanyi. Lah kok ibuke mengkis-mengkis nazak lah kok malah dinyanyekne to. Lah kok kupinge disanding, pokoke joget, pokoke joget. Tun mbokmu, tun mbokmu. Ibuke langsung ya tenang. Apa sing bener puisi nduk ditunggoni ae diwacane Yasin mboten saged. Lah kayak piala sakmono nika juara puisi. Lah kok ibuke mengkis-mengkis lho kok malah diwacane puisi to. Lah kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan, kasihan deh lu. Sing diceluk mangga sing pinter, nduk iso ngaji saged ning di Tarbiyatul Ulum. TPQ teng Tarbiyatul Ulum, Madin Tarbiyatul Ulum. Kowe khatam Quran nggih, binazar nggih. Kowe iso imriti saged, kowe iso alfiah saged. Ayo nduk, ibuke ditunggoni. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, Bunda, zikir Bunda. Anak yang kedua di telinga kiri, Bunda, Allah, astagfirullah.
Anak yang ketiga ambil air wudhu. Cari Quran, buka surat Yasin. Dawe tafsir Yasin. Dindi anak wong arep sedo. Kok diwacane surat Yasin, maka satu huruf akan menurunkan 10 malaikat. Surat Yasin itu hurufnya insyaallah 3028, Pak. Lek wong serut Arab sedo kok diwacane surat Yasin, satu huruf menurunkan 10 malaikat, maka akan turun 30.680 malaikat. Untuk apa? Yastaghfiruna lahu, akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Bahkan tetap Yasin diterusnya orang terima mek njaluk nih dongak nih. Nunggoni Pak ketika dimandikan, menghantarkan ketika berada di diantar ke kuburan. Karena anaknya alumni Tarbiyatul Ulum dengan gagahnya, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Plik. Lah awakmu jak ngaji mulai mau lah aku teko lungguhe jejeg kok ya suwi rada ngene to wisane. Lah mau lah aku teko ngene lho kok suwi ngene-ngene to iki. Enek sing wis maju ngene barang. Ah Mas tak pling neh kowe. Wong dijak ngaji kok mbosok ngene. Wah, lungguhe jejeg neh. Wong aku lho mbene sing kutah sing enake aku pangga jejeg kok lungguhku. Kutah lho iki. Sing enak lho kutah. Aku lho pangga jejeg ngene. Akhirnya nyawane ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepasan nyawa diiringi dengan zikir, dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibu sedo dalam keadaan husnal khatimah. Koyok ngene kok anak ra ngaji-ngajian lho ya Allah. Ngapunten Bu. Ilmu matematika yo penting, ilmu biologi yo penting. Tapi jauh lebih penting adalah ilmu agama. Karena apa? Ini yang menghantarkan panjenengan iso husnal khotimah. Apa enek to anake pinter matematika terus ibu arep mati dituntun karo matematika. Ora enek. Dituntun karo surat Yasin. Oh, putrane ngaji. Ngaji. Sampai rapatek pinter ngaji bene, Pak. Yang penting anak-anak pinter ngaji. Orang tua hebat itu orang tua yang mampu mengantarkan anak hebat. Nggih, wis sampean awake dhewe wis terlanjur, Pak. Ngene iki dijak ngajine dilebokne kelas wis angel. Mergo uteke wis kakean centelan. Niki nenek BRI, kredit sepeda motor, golek mes angel, kredit jilbab rung lunas-lunas. Dibelajar ini ate sholat subuh, rok ata ini panggah ngengkel, roke ngatini. Wis bene sing penting anake ngaji, tenang. Ojo sampai gremes titik ranyang, ojo sampai. Ojo sampai les terus ngajine melu les pisan. Ojo. Iki penting. Sok lek wis ning alam kubur. Lho tenan awake dhewe anak ra iso ngaji nelongso, Pak. Apa meneh ngene iki arep poso. Ning awake dhewe iki arep poso iki diarani sasi ruwah. Ruwah iki saka tembung arwah. Enten riwayat Nabi iki bar tanggal 15 senengane ziarah kubur. Ki anak sampean ra iso ziarah kubur. Ora iso tahlil, ora nelongso. Ning alam kubur mek nggo ning apa ning kuburan mek nggo arit karo sapu. Bareng ngono dibesiki terus disaponi boro-boro macane kulhu falak binas. Blas kok nelongso. Kula ki lek nyawang masyaallah, ibuke wis tinggal ki anake ra iso ngaji. Yo ning kuburan. Lho tapi ora iso tahlil ora tau ning TPQ. Mek besik-besik bareng ngono disaponi bar pamit, "Mbok aku mulih." Mbok ini kuburan juwurit minggat to le minggat to. Kula niki sering Pak mirsani ning kula nek teng Blitar ya Allah, Bu. Wadang ibuke wis ninggal iki omahe iku mesti ge mabuk-mabukan ya Allah. Merinding. Merinding mesak nih. Lho saestu. Wong tuane arep mati lek anake ra godak ngaji wis mek mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye Bro mbokmu?" "Mbuh sawi men." Nelongso anak ra iso ngaji. Harapan tenan anak.
Soalnya wis jenengan teng alam barzah. Awake dhewe iki tenan, Bu. Iso lho. Sampeyan iki lek ndek anak saleh. Urip iki koyo sak lawase, Pak. Urip kok ora iso mati. Lah piye lek anak deres Quran sampeyan ning alam barzah oleh ganjaran deres Quran. Lho, lak koyo wong urip to. Sampeyan iki lek deres Quran, rumangsane sampean sing oleh ganjaran sampeyan tok. Wong tuwek jenengan ki ya oleh yu. Lho, uang ki lek duwe anak saleh ora iso mati, urip terus. Lah piye lho wong tua sampean pun sedo ora iso salat tapi bendina oleh ganjaran salat, mergo sampeyan salat. Wong tuwek jenengan iki lho ora iso poso Ramadan, tapi pendak Ramadan oleh ganjaran poso Ramadan, mergo anake ning seroti sregep poso Ramadan. Jadi anak wong sing ora mati-mati urip terus. Sapa wong sing duwe anak salih-salihah. Wong sing duwe putu buyut salih-salihah, urip terus. Nomor loro wong sing gelem sedekah duwe tinggalan. Iki tanah sing wakaf iki wonge wis mati, Pak, tapi koyo wong urip. Iki lho sing wakaf tanah GTP iki. Lho, dhek iki ora tau ngaji, ora tau sekolah, tapi bendina oleh ganjaran cah sekolah. Lah nyapa pancene kene iki dige sekolah. Bejane wong lek duwe tanah diwakafne kangge masjid, ora tau jamaah, tapi bendina oleh ganjarane jamaah, mergo masjide dige jamaah. Ngoten lho. Jadi sampean iki lek pengen urip terus kudu duwe tinggalan. Mergo nyapa lek sampean bangun masjid, sampean mati, masjide kok jek urip, sampean koyo wong urip. Sampean wis mati, tapi sampean ditinggalan TPQ. Kok TPQ iki jek urip, sampean koyo wong urip, mergo TPQ iki dimanfaatne, sampean yo oleh ganjarane lho lak penak to. Dadi wong iki lek pengen urip terus siji ditinggalan. Ngoten lho. Duwe sampean ning kene bangun musala, musala jek urip sampean mati, sampean koyo wong urip. Lah piye musala ki dadi tinggalan sampean? Wong ki Allah sing dawuhne, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asa." Sing tak bales ki dawuh Allah, uduk kebaikanmu tok. Tinggalan-tinggalanmu ya tak bales. Wis. Mula sing sugih utawa sing anu wis ndang bangun TPQ barang iki lek bangunane kurang. Wis sing duwite akeh. Ayo ning ndi golek tanah dibangun. Ben sampean duwe tinggalan. Ben urip terus. Lho nggih, Pak. Enek lho wong urip terus ra mati-mati. Enek. Sampeyan roh Pak Karno. Makome ning Blitar. Pak Karno ki wis mati, Pak, tapi koyo wong urip. Lho nggih. Lah kok semerep lah bendina nampa tamu kok. Pak Karno ki bendina nampa tamu koyo wong urip. Tamune kon ndi-ndi. Lho, Pak Karno ki wis mati tapi koyo wong urip, mergo bendina nampa tamu. Lah awake dhewe urip koyo wong mati mergo gak tau nampa. Pak Karno iku bendina dibahas wong. SD, SMP, SMA, kuliah bahas perapatan, warung kopi bahas Pak Karno. Pak Karno wis mati tapi dibahas wong koyo wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau enek sing bahas koyo wong. Lah Pak Karno ditinggalan apa? Negara ini bisa merdeka. Salah satunya termasuk wasilah Pak Karno. Sampeyan eling-eling, wong iki sing penting ditinggalan. Lho, yo tak critani, Pak Karno ki wis mati yo, tak duduhi. Fotone iki lho didol payu. Tulung yo fotomu gedhekno terus dolen. Mergo ditinggalan. Lho Pak Harto ki, Pak Harto ki wis sedo, tapi koyo wong urip. Lah nyapa? Lho Pak Harto ki ditinggalan masjid sak menembane kok. Jenenge masjid yayasan napa niku? Pancasila Amal Bakti niku. Kula mireng winginan nembe ngaji teng Tuban niku totale nek 999 Pak masjid sing dibangun Pak Harto. Pak Harto ki wong cerdas. Pak Harto iki koyo wis mati tapi koyo wong urip. Lah ditinggalan masjid sakmono kae kok. Kuwi Pak Harto, mbok lek Amin Rais. Ngono Amin Rais iki penggane ngelok-ngelok. Gek kowe iki lho ditinggalan apa? Lho nggih. Aja gampang ngelekno Pak Harto. Pak Harto ki elek-elek ditinggalan masjid sak menembane. Awake dhewe duwe. Tinggalan pos kampling ora duwe kok. Kula kok mbelani Pak Harto ora. Pak Harto ki ya wong apik lho duwe tinggalan lho sakmono kae. Ya mbuh kuwi piye carane tapi duwe tinggalan. Kathah to ning Kademangan iki ya enek masjid tinggalane Pak Harto. Lah terus sing tukang ngelok-ngelokne Pak Harto iki koyo Pak Amin Rais ditinggalan apa jajal.
Urip ki sing penting duwe tinggalan, Pak. Ngono lho. Lah, awake dhewe wis sitoke duwe tinggalan anak-anak sing salih. Mergo Kanjeng Nabi dawuh amalul walid. Kebaikane anak iki dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Besok wong serut ki lek wis ning alam barzah kaget gak rumangsa ndek kebaikan, lha kok kebaikane bertumpuk-tumpuk ning alam barzah. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir, sampean dijak mlaku-mlaku karo malaikat. Yo dalem, omahmu ndi serut? Serut niki ndi Boyolangu. Ayo yu melu aku teng pundi malaikat mlaku-mlaku ning alam barzah ki mlaku-mlaku. Mergo wong ora iso mati, Pak. Mati ki mek pindah. Dadi manusa ki ning alam barzah ki jek urip, ngoten lho. Akhirnya dijak mlaku-mlaku, enak-enak mlaku-mlaku ning alam barzah. Lho kok roh tumpukan. Wong serut niku sing wis mati muni. Niku napa malaikat tumpukan? Ganjaran. Ganjarane napa? Maca Quran. Gadani sinten? Tekmu. Lho. Lah kula mboten saged maca Quran ya malaikat. Iya aku ngerti. Kowe mbiyen belajar ngaji mek pelayon ae. Mula sampai tuwek ya ora godak maca Quran. Lah tapi ganjaran maca Quran kula sak mboten kathah anakmu sing kok titipne tarbiyatul ulum. Saiki dadi ahlu qiraatil Quran. Anakmu ki pinter sregep deres Quran. Pendak bar salat gak tau leren nek deres Quran. Nabimu dawuh kebaikane anakmu dadi kebaikanmu. Wacan Qurane anakmu dadi wacan Quranmu. Mula ganjane maca Quran pek. Ya Allah. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa sedekah, gadani sinten tekmu. Lho. Lah kula pelit-pelit tiyang serut malaikat. Iya aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane lek kon becek ra tau nyang to. Lah tapi ganjaran sedekah kula kok kuatah anakmu. Sing kok tinggal serut kalau ahli sedekah. Awakmu mati diselamati 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Pengiling-iling. Anakmu ku enek TPK dibangun nyumbang, enek masjid dibangun nyumbang. Anakmu ki ahli sedekah. Jumatan mesti nglebokne dhuwit nang kotak amal. Nabimu dawuh, sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula ganjarane sedekah PN. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa kaji. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya, aku roh yo. Kowe mbiyen daftar gak sida to? Malah dhuwitmu kok tukokne Avanza. Lha tapi kula kok diganjarane kaji, bolak-balik anakmu. Sing kok tinggal nang serut beneh, awakmu mati lah kok diamanahne kaji. Gara-gara anakmu dia ngamanahne kaji awakmu, mula ganjarane kaji PN. Ya Allah, kula anak, Pak. Lajeng enten cahaya begitu indah, malaikat napa niku? Ganjaran. Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadani sinten tekmu. Ya Allah. Kula lho malaikat selawase urip ora tau tahajudan malaikat. Kok ganjaran kula sampun katahe. Iya yu aku roh. Kejane ben bengi mesti tangi to yu tapi mek nguyuh. Adik nguyuhmu ndak nyawi aku ya roh lho yu. Lho tapi ganjaran salat tahajud kula sampun katahe anakmu lho sing kok titipne nang pondok, pendak bengi gak tau leren nek tahajudan. Tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Mula ganjarane salat tahajud PN. Lajeng tiyang niku tenger malaikat kepareng matur. Kok sak moten katahe ganjaran. Kok mboten jenengan duduhi teng pundi dosa kula? Malaikat jawab, "Yu, dosamu entek jik." Dosamu entek jik. Lho kok sakit malaikat anakmu sing alumni tarbiyatul ulum. Kayak pendak bar salat gak tau leren, nangis nang Allah. Matur nang Allah, jaluk nang Allah, donga nang Allah. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa kula. Panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula ya Allah. Sayangi mereka berdua ya Allah. Kados piyambak sayang dateng kula di saat kula tasih alim. Karena anak-anak kita itu tidak pernah berhenti Pak mendoakan kita. Ngerengek, jaluk, nangis. Air mata tidak pernah kering. Karo doa anak kepada orang tua. Akhirnya karo Allah dikabulni. Mula dosa muntek jik. Mergo anakmu terus jaluk ning ngapura. Mula aku dikongkon Allah ngejak mlaku-mlaku awakmu. Awakmu kon manggen nang kae. Loh. Napa nika malaikat kok endah banget. Ya kayak jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan. Ya kayak jenenge taman dari beberapa taman surga. Enten ana nang kono yu sampai sok dino kiamat. Ya Allah. Bu,
Seneng nggih duwe anak solih solihah. Masya Allah. Soalnya wis kiamat. Nek wis kiamat, anakmu terus piye peranane? Niki sing dawuh Kanjeng Nabi, inna tifla yajurru bi abawilal jannah. Sesungguhnya anak itu ketika masuk surga, maka yajurru, batek sapa anak. Bi abawahi kelawan wong tuwa lorone anak dibatek nang di ilal jannati nuju swarga. Pengumuman bapak ibu anak panjenengan ki lek mlebu swarga moh dhewe. Tibak ngejak wong tuwa lorone. Wonten tafsir Ibnu Katsir critakne anak niku nalikane mlebu swarga niku lingak-linguk, Pak. Mulai sampai maca kitab, ya Allah. Padahal swarga itu begitu indah. Wis ora enek wong ora kepincut karo swarga. Tapi ketika anak panjenengan masuk surga, lho kok cik lingak-linguk. Karo malaikat dijawil nyapa, ayo mlebu swarga. Mboten malaikat. Bapak Ibu teng pundi? Masyaallah. Lah kok sing ditakoni bapak ibu? Mulai Imam Ghazali cerita ning kitab Ihya, besok ning akhirat enten lare digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga mandeg jegrek wae. Malaikat dawuh, nyapa mandeg? Ayo mlebu swarga, udkhulul jannah, mlebu swarga. Boten. Duh. Nyapa kira gelem mlebu swarga? Nyapa? Ayo mlebu boten. Nyapa? Saya tidak akan masuk surga kecuali dengan kedua orang tua. Masya Allah. Malaikat langsung tegas, ora iso. Kowe ngejak wong tuamu ora iso, kowe dadi anak soleh, bapak ibumu ora solih, ora solihah. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapakmu ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe iki lho lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semongko. Ora iso, ora iso. Kowe iki lho lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti ngentit iwak, ora iso. Ora, kuwi enek sing muni, ora iso, ora iso. Lah kok bocah iki pinter nggih malaikat leres, nek bapak ibu kula mboten sami kalih kula. Lah terus jenengan kula critani malaikat kula niki sekolah ning Madin TPQ teng Madin. SD, SMP, SMA, kuliah pesantren, MI Sanawiyah Aliyah pesantren, tak critani malaikat niku sing ngragati bapak ibu kula. Bapak ibu kula iki lek nyambut gawe golekne ragat kula teng pondok niku gak kenal siang, gak kenal malam, pras keringat banting tulan. Udan deres budal, bedek budal malaikat. Mosok kula kan mlebu swarga dhewe mboten. Bapak ibu kula iki tenan malaikat tak critani. Lek nyambut damel golekne ragat kula. Sikil digawe sirah, sirah digawe sikil malaikat. Malaikat terus jawab, "Lek mlaku piye?" Lah ya lek sirah digawe sikil, sikil digawe sirah lho terus lek mlaku piye? Lho tenan lho Bu, sampeyan iki lek ngomongne urusan sing paling menyita waktu, tenaga pikiran lah urusan anak to Bu. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa to Pak lek urusan anak gak kok belani? Jaluk motor, sampean tukokne. Jaluk kelambi gelang kalung tukokne anak. Jaluk omah kok gawekne nek anak. Lho tenan. Wonge mulih neh tambah. Iya, iya. Jane ya mlakune ya jek etes lho jenenge. Ya ketok mripate ya jek blalak-blalak ya mulih lho. Wis terusno Kang Min, terusno. Juk kere. Nguyu. Mulai ibu-ibu ki tenan lek arep pengajian gawe pempes ben ora nguyuh. Lha tenan, Pak. Sampai nek ngomongne anak, oh sembarang kok turuti Pak penjaluke anak pokok sampean mampu. Lho lek perlu lho Bu, tenan. Lek urusan anak nyawa kok wehne kok. Lek sing njaluk anak lho. Tangga kula ki winginane anake wedok ninggal, Pak. Seminggu nangis ndak meneng bapake. Entuk rong dina kula nglayat, lha kok muni ngene to, Pak Lukman, anak kula wedok ninggal. Pak Lukman cara nyawa kena dijolne estu, tak ijolne ben kula sing mati pun anak kula. Ya Allah. Kula lagi sadar semono ya wong tuwek lek ngurusi anak. Kula ki ndek adik Bu, anake kena penyakit jantung, Pak.
Jadi adik kula niku kawit cilik kelainan jantung. Jadi riwariwi Jakarta Malang, Blitar Jakarta, Blitar Jakarta. Mergo rumah sakit jantung paling apik namanya Harapan Kita. Karo adik kula ki dibelani ngapunten sampai hartane ludes. Adik kula ki lek ndonga ya Allah lek penyakit kena dipindah, mbok pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Iki lho, wong tuwek lek belani anak. Tenan yu sembarang kok wehne nyawa lho kok wehne. Sampeyan iki saking sayangnya anak sampai sendok kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu, lepek kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang to yu. Oh samar ilang. Lho, tenan. Sampeyan iki lho yu yasinan iki lho. Mulih ning acara yasinan lho oleh Nagosari loro lho ora kok pangan. Kok wehne ngono iki. Mula lek ning kene enek wong kok wani karo wong tuwane, wis tangeh lamun lek uripe pengen barokah. Pengen wis to enek siksa sing karo Allah didhisikne nang donya sampai urung teko akhirat wis disiksa sik ning donya. Sapa? Anak sing wani karo wong tuwek. Mergo wong tuwek iki total, Pak. Wong tuwek iki gak pamrih. Mula sampean iki dikai penghargaan lho karo Kanjeng Nabi. Sampai Kanjeng Nabi iki nyabda ridallah fi ridal walidain. Cobi. Wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah ki dideleng nang ridhone wong tuwa. Murkane Allah dideleng nang murkane wong tuwa. Iki lho Kanjeng Nabi lek memberi penghargaan. Anak ki hebat kaya apa, pinter kaya apa, gelare tumpuk-tumpuk. Profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. Sampeyan dadi wong pinter gelarmu tumpuk-tumpuk, tapi wong tua gak lilo demi Allah. Allah melu gak lilo. Mending gak duwe gelar yo, mek duwe gelaran karpet iki. Tapi wong tua lilo, Allah lilo. Sampeyan dadi pejabat, lurah, camat, wali kota, bupati, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden. Tapi wong tua gak lilo demi Allah, Allah melu gak lilo. Mending sampean ngapunten dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu lilo. Wol-wolan Pak wong tuwek. Sampeyan dadi anak ahli ibadah, salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, poso sunah istiqomah. Bathuke le ngecap ireng susun 28. Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending mijeti bapak ibuke suwene 5 menit, bapak ibuke lilo, Allah melu lilo, Pak. Lho tenan, sampeyan dadi wong ahli sedekah, donyane entek ge bangun masjid TPQ santunan yatim piatu janda miskin. Ahli sedekah, tapi wong tuwek gak lilo, Allah melu gak lilo. Mending nukokne gethuk, mending nukokne cenil, entek 2.500, wong tuane lilo, Allah melu lilo. Apa enek buktine? Lho Kanjeng Nabi ki duwe murid jenenge Alqamah, niku sahabat. Arep sedo, ilate nekuk gak iso ngonekne kalimat la ilaha illallah. Mergo kegandolan gelakne wong tuwek. Begitu ibuke didhawuhi jenengan ngapura Bu Alqamah, ibuke langsung muni, "Nggih Kanjeng Nabi kula ngapura." Langsung anake saged muni la ilaha illallah. Iki muridé Kanjeng Nabi. Lha terus awake dhewe iki sapa lho kok wani karo wong tuwek? Lha tenan. Mula sing rawuh sing kene sing jek wong tuwek diopeni sing apik. Sampe nek dadi anak sabar, kumpul wong tuwek, swarga menjadi tempat panjenengan. Mergo nek sampean sabar yu, sampean ra tau getaki wong tuwek. Tapi lek sing rawuh ki dadi anak kaku, aja kumpul wong tuwek, golek kontrakane. Ku wayahe kangen moro kuwi malah rukun. Lho nggih, mergo anak ki lek kumpul wong tuwek kudu sabar. Wong tuwek iki senengane nyeritakne anake sing ado. Duwe anak ning rejo tangan lek moro mek sak wulan pisan. Ngono mek nggawa cilok, ngono sak wong sak serut dipameri kok. Anakku sing rejo tangan, pendak rene mesti nggawa cilok. Kowe golek anak kaya padahal mek nggo cilok. Lah sing bendina kumpul lho nukokne soto rawon bakso, blas ora tau diceritakni. Ya ngono ki wong tuweke. Anak sing batin, lah iki to wonge. Mula wong tuwek kudu sabar. Bendina nukokne ora patek diceritakni. Iki pancen wong tuwek iki senengane nyeritakne anake sing adoh. Anakku sing dadi babin sakeh. Pendak rene mesti nggawa soto. Lah sing kumpul ora tau critakne. Padahal babinsa pendak mulih yang ngrontoki kambil. Lha tenan kates gawa, pete gawa, gedang tah gawa. Ya ngono kuwi amoh pokok kumpul wong tuwek iki.
Kudu sabar, ngono lho. Yo. Lah apik karo wong tuwek iki siji aja cetil, kuwi lho sing paling penting. Aja hitung-hitung. Sampe nek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung-hitung. Ngoten lho. Sampe nek karo wong tuwek los, Allah genteng los. Iki sing jende wong tuwek, nek pengen rezekimu barokah lancar. Lumahno karo wong tuwek dhewe-dhewe. Ngono lho. Sesuk yo mbok diparani. Terus diomongi, "Mbok, nyapong mulai sesuk listrik bulanan aku sing bayari." Mbok lek pulsane entek gak usah tuku, aku sing nukokne. Heeh, Mbok, napa sesuk sampean nderek arisan. 5 sing bayari aku, lek betok pek. Ngono. Sampeyan iki jane anu lho, Mbok, sak wulan iki beras entek pira? Lah karo bapakmu paling 15 kilo. Mulai saiki sak terus aku sing nyukupi. Terus lauk pauk lah paling 750 cukup. 1 juta tiap bulan aku sing nyukupi. Ngono, sok iki arep poso dieling-eling. Mboke diparani, Mbok, ora usah mikir. Buka karo sahur, enak olehmu taraweh, enak olehmu deres Quran, buka karo sahur apa jari anakmu. Ora usah mikir jajan bodo iki kursi 3 setel, kabeh sing nyukupi aku, Mbok, ora kok pikir. Klambi tak tukokne, ya, tak tukokne. Nyo iki kangge persiapan bodo 20 juta. Wer. Aku erung tahu kok. Lah awake dhewe ora karo wong tuwek iki puwelit. Omahe iki lho sanding bapak ibuke. Lah kok malah ora tau masak to. Lah kok bendina ki sarapan njaluk mboke. Mulih nggo sego sak piring karo jangan sak mangkok kek sing lanang. Tak jamin kiri. Wis engko bar pengajian tulung ora usah mulih sik golek toko buka. Tuku kacang atum karo roti sisir. Mboke diparani deg-deg-deg. Sapa kuwi aku, Mbok? Sapa? Tun. Nyapa Tun? Iki lho Mbok enek kacang atum karo roti sisir. Kok akhirnya diceluki sitok-sitok. Rene, enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro? Sok kene kono nek HP yu, ora nek HP piye lek goleki. Wong sak alam donya kumpul kok sok. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Serut kok. Dadi sok enek HP, ora usah kuwatir, petuk anake sok, pokok padha islami. Ngoten lho. Akhirnya dikasih nomor HP. Niki nomor HP ini bapak, ibumu niki. Akhirnya karo malaikat di WhatsApp, Kang To, dinteni anakmu ning lawange swarga lho. Kang To langsung bales, "Oke." Ibu Yutun, dinteni anakmu lawange swarga lho. Yutun langsung bales, "Yes." Tarik sih semongko. Mari di WhatsApp lah kok bapake karo ibuke bales ning malaikat. Malaikat nuwun sewu, tulung di Sherlock. Akhirnya di Sherlock. Lo kok manut Sherlock kanan kiri lah kok petuk anake. Akhirnya rangkul-rangkulan, tangan tengene anake nyekel, tangan tengene bapake, tangan kiwane anake nyekel, tangan tengene bundane. Akhirnya ya juru bi abailal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju swargane Allah. Niku lek anak-anak panjenengan solih seneng ya Bu di anak solih-solihah nggih. Di anak sampeyan iki lho mbiyen ra iso ngaji. Terus kok dereh tarbiyatul ulum lho malih pinter ngaji. Pah, mau ora kenal salat pinter salat, ora hafal Yasin saiki hafal Yasin. Pah, ora roh carane wudu saiki pinter. Masyaallah. Ki sing kangelan mulang gurune apa wong tuane? Ya anak sampean iki mau pinter-pinter diumumne niku tibane sing kangelan mulang gurune. Sampeyan ya ora tau mulang Bu, Pak. Delok anak sampean pinter ngaji ki sing kangelan gurune. Basa anak sampean pinter ngono kuwi sing ditakoni wong-wong ki anake sapa, apa iki gurune sapa?
Iki anake sapa? Dadi sampean gak melu mulangi sing ditakoni anake sapa? Ya Allah. Dan terus anak-anak sampean pinter sing kangelan guru-guru mriki njajal yo aku tak takon. Sampean tau pisan nukokne kongguan guru-guru mriki. Blas. Ya Allah, wafer, wafer. La ilaha illallah. Rumah kelapa, rumah kelapa. Blas ya Allah. Roti sisir. Blas beh, kacang atom. Beh, ya Allah. Kok cuwedel men to doang. Jadi guru-guru mriki iki koyo ngene kangenan sampean ra tau nukokne apa-apa blas. Iyalah, terus SPP ini piro lho ning kene iki sak wulan? 20.000. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kowe krungu apa lek rokok gudang garam 17.000. Hoi. Sampeyan iki lek sedina entek sak wulan 700.000, ge rokoke 700.000, ge anake 20.000 ya Allah. Sok sampeyan nek ning akhirat anakmu slamet, nunut rokoke apa nunut anake? Piye lek dundakne 50? Engko sing muni nggih anake ra ning kene. Kowe bar digijrah karo cangkemmu ngono. Piye Bu, mundak 50? Sapa muni pindah iki? Mulang anak iki abot lho, Pak. Sampeyan rong tau mulang. Anakku lagi loro lanang kabeh sing barep iki pendak TPQ, mulih. Mergo tukaran karo kancane. Lah wis mulih nangis. Bendina. Suwi jengkel. Kowe iki lho lek kok bendina wangsul. Kowe berarti kedua bae karo guru TPQ. Wis mulai saiki ora usah ngaji ning TPQ, wis ngaji karo abahe. Ya napa bar salat subuh, sampean subuh tangi salat terus ngaji karo abahe. Anak kula gelem, nggih. Tak ulang Pak anak kula, pendak bar salat subuh, kuat pirang tahun. Alhamdulillah, kuat seminggu yuk. Ya Allah tibakne mulang anak ki abot. Dek guru-guru TPQ ki tenang, tenan yuk Pak. Ning dia gak tahu tenang. Lho tenan guru-guru TPQ lho. Ning pasar kesusu, tuku janganan, susu diwehne mengke mawon sak napa to Mbak pulang TPQ wih becek yu ngelungne amplop tok kon madang moh Mbak madang riyen mak moh napa selak pulang TPQ wih kaya ngene anak mulai bilani kan numpak sepeda motor guru-guru kene ora tau presnen loro 7,5 nyapa bilani anak-anak sampean ngono kok mek nang ngono. Piye lek dundakne swidak piye? Iki sing tak jak pitung sing kudungan-kudungan. Lek sing kuplukan iki mbok 100 ya siap. Mergo wong lanang ki gengsine gedhe. Tapi lek engko sampean muni oke 100, ora musyawarah karo kene, komah sikilmu digejroh. Amen oke ae kowe iki. Mbok yo mikir, beras kilo saiki larang. Bojo lek pekok ya ngono. Tapi lek wis kene oke. Ah, penak. Piye? Lek 70. Lah tenan, Pak. Anak kula niku para ustad, mondok niku nate. SPP-ne diniyah niku tingkat 3. 50, 100, terus 150. Kula endangi mara dilungne, Bah niki SPP-ne diniyah. Lho. Lah sampean kok milih sing 150 to, Lho? Wong sing 100 enek, wong sing 50 enek. Wingi pancen Pak Ustad iki dawuh ngeten, lek bapakmu sugih milih sing 150. Lek bapakmu biasa milih sing 100, lek bapakmu mampune 50 milih sing 50. Lek bapakmu ora mampu, omongo dawuh ustate, aku tak matur Mbah Yai. Kowe engko diniyah ning kene digratisi. Lah winginane niku Mbah Yai niku dawuh, "Le, sekang santri, bapakmu ki tenan lho. Lek gak iman karo ragate sampean, Allah gak iman ngowahi rezeki bapakmu. Jadi lek bapakmu ora itung-itung karo ragate didik sampean, Allah ya ora itung-itung. Lah kok digondeli karo anak kula. Kula milih 150 iki kepengin kula jenengan iki rezekine tambah kathah. Ya Allah. Akhire ngono lho nggih. Tenan Pak, anak kula milih 150 kok pamer mboten. Kaya-kaya tiap tahun kula niku ganti mobil. Mergo nyapa loman karo gurune anakku.
Nek nyamian ora panggah numpak bit kreditan. Nek nong pulo. Piye nek tundak nek 75. Tenan lho. Lho kula ki nate anak kula sing nomor 2 ki moro-moro ki deres Quran mah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Menetes air mata. Bojo kula tak omongi, "Dik, delok anakmu lho pinter maca Quran." Ya, aku karo awakmu sak huruf endak mulang. Nek anakmu maca Quran sing oleh ganjaran dhisik dhewe aku harus sampean. Tak takoni, itu 10 tahun yang lalu. Piro SPP-ne iki? 15.000. Mulai saiki sak teruse bayar ning awal tahun. Mergo nyapa awake dhewe gak kangelan mulang gek mbok anake pinter ngaji sing diapresiasi kita termasuk wong tuane. Bayaran pisan. Minimal 10 bulan bayaran ning ngarep. Kuwi 15.000 kuwi 10 tahun yang lalu. 15.000. 15.000. Piye nek jundakne 80? Teng Jawa Tengah itu ada kota kecil Pak namanya Rembang. Kota Rembang itu terkenal karena di Rembang itu ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Muhammad Bisri Mustafa. Sing punya karya fenomenal jenenge Tafsir Ibris. Yang sekarang banyak dibaca di masjid-masjid. Niku namanya Mbah Yai Bisri Mustafa. Anake sapa Mbah Yai Bisri? Putrane Pak Mustafa. Lho sapa Pak Mustafa apa kiai gede sanes teng biografi ini niku tukang dokar. Lho tukang dokar kok iso duwe anak koyo ngono pintere. Mbah Yai Pak Mustafa niku pengen duwe anak solih mualim alamah. Akhirnya anake sing jenenge Muhammad Bisri diterni teng pondok. Mbah Yai niki anak kula, jenengan kula wentah, jenengan didik. Kula kepengin anak kula ki pinter kados panjenengan, ngalim kados panjenengan. Oh nggih Pak Mustafa pangestune kula wulangi. Jenengan teng dalem ndongakne nggih. Anu Yai sakderenge kula wangsul, kula janji. Selama anak kula mondok teng mriki, hasil dokar kula bagi kalih. Sing sepalih kula sukane bojo kula, damel maem sak keluarga, damel pendidikane anak-anak, sing sepalih kula sukane jenengan. Minangka matur nuwun kula, panjenengan gelem mulang anak kula. Akhirnya Pak Mustafa ki pendak dina Jumat ngendangi putrane Pak plus ngeterni setoran hasil dokar. Yai niki seminggu angsal 600. Sing 300 kangge bojo kula, damel maem sak keluarga. Niki yai sing 300 minangka matur nuwun kula panjenengan purun mucal anak kula. Gara-gara wong tuwek ora iman karo ragate anak, lahir anak yang mulia, Pak. Mergo nyapa? Ngergani gurune anake. Kene enek wong panen pari 2 ton, sing 1 ton dikekne guru-guru kene. Roti Roma ora tau nukokne. Oh, piye lek sak wulan mundak 90? Kok suwi-suwi kok rada sayek-sayek ini. Kula tak matur nggih Pak Bu, tapi aja tersinggung nggih. Niki ngaji nggih. Teng Jakarta, wong-wong sing merantau teng Jakarta niku lek lebaran mudik. Lah wong ning perantauan Jakarta utawa wong sugih-sugih Jakarta niku lek mudik. Sing duwe kewan niku kewane gak dijak mudik, Pak. Sing duwe manuk, duwe pitik, duwe kucing, duwe kura, duwe kirik. Niku kirike gak dijak mulih, tapi dititipne teng Jakarta ki nek wong bisnis rumah penitipan hewan. Jadi sing duwe kewan iki nek wong Tulungagung, wong Kediri, wong Blitar, sing mudik lebaran gak dijak mudik, dititipne teng mriku. Jadi sing dikirik, kuwi gak dijak mulih kirike dititipne ning rumah penitipan kirik. Piro sedina sewengi? Ya Allah, 70.000 sak wulan 2.100.000 kuwi titip kirik. Kuwi titip sak wulan 2.100.000 kuwi titip. Ning kene titip anak sak wulan 20. Tibane cek larang.
iya nek sing batin. Lah wijan kiai neko-neko wong 20 ya ora enek sing kakean cangkem enek kenyih ngono. Enek iki sing tersinggung ya enek kuwi. Nah pancen ya rada nyetil wis sing batin wonge kuru ngono. Wong peliti kan tetengere kuru. Bu, piye siap ya mundak 100? Ini guru-gurune batin terus. Mula sampean delok ngapunten. Bu, sampean sawah. Kuru-kuru nek guru-guru. Nek gurune kuru-kuru ya Allah, lah 20 kok. Hoi. Piye? Wis. Wis ngene Bu saiki lho. Lah saiki titip pedah pancal iki lho Pak, ning pasar lho saiki 2000. Lho sak wulan titip pedah pancal iki swidak. Gek pedahmu pancal kok titipne apa terus iso ngaji? Ora iso. Wis ngene Bu. Kok engko karo guru-guru kene sing penak ngene, wali murid iki sing penak manut guru-guru mriki. Tek tak jaluk aja 20.000. Kok engko karo guru-guru kene diundakne gedene 20 sampai 30 sampean trima ya Bu ya. Mundak 30. Mundak 30. Jing tahun ngarep lek pengen ngundakne neh undangan aku neh. Iki aja panu lho kok nek sing muni halah paling kuwi pesenan sumpah ora. Paling kuwi marorono terus ngomongi anu iki ken ngundakne sumpah ora. Ngene iki aku yo jaga sampean lho Pak. Soale wong-wong iki mbaten kuwi kiyaine kuwi kongkonan kuwi. Lho sing penak ngoten niku. Lho tenan kula iki kok pamer mboten Pak. Jenenge biaya anak iki kok pamer mboten. Wah gak ndeman. Estu. Lho nggih. Kula niki ngene lho yo. Engko lek mek 20 ki aku yo mesakne sampean. Nalikane anak jenengan mlebu swarga, sampean ro. Terus sampean muni ngene, "Le, ding dile. Mlebet swarga, Bu. Ibu melu le. Anakmu mek noleh. Melu, mek 20 kok melu." Lho kok walah. Wis to, pokok dundakne 20 to 30 nggih. Woi, mundak nggih. Mundak. Wis lumayan. Tenan lho Bu aja eman. Kula iki nomor 1 ki urip ki duwe rezeki ki tak ge biayani anak kok. Lho tenan, kula anak kula ki sekolah teng luar negeri ki lek njaluk dhuwit ya ora tau titik, Pak. Mboten ada titik. Wah, sekali njaluk 20 juta. Lah ya ngono kuwi lek dijambas dhuwit wis mesti mulih ngono lho. Hoi. Wis ngono kuwi. Ku takoni sing anak nyapa Dek kok mulih. Halah ngomongne dhuwit kok. Wis. Lho tenan ora eman Pak lek rakyat. Ya nyatane Allah lek paring rezeki ya. Mboten titik puluhan juta lek kadung njaluk kok sekolah teng Yordania ora titik rakyat. Tapi kula mboten eman. Walaupun iku diragati pemerintah, Pak. Tapi kadang telat-telat, saestu. Bah anu ya. Nggih. Anak kula iki sing anu ngapunten wis tak duwe ATM, Pak. Bocah tak iki piye teko zaman iki. Duit terus le. Sampe nek butuh duit mundut nang ATM, gak usah WA, gak usah anu, gak usah. Mergo nyapa kula ki yakin nek aku ki gak iman karo agamane Allah. Allah ya gak iman wae aku. Sampeyan iki lek ngragati anak sak sir sampean, kula khawatir guru-guru kene iki lek mulang ya sak sire. Tapi lek lho sekolahan itu sing paling bonafit dari ini kan sing ragati larang, Mbak. Oke. Nang mulah ya enggak. Aku nak iya. Mula sampai wedang iku tah yo nanti joli. Nek nang mulah. Ora. Kok dene mengke guru-guru mriki punya keputusan lain, ya sampean tampa, Bu. Kok guru-guru terus rapat, wali murid pinginane Pak Lukman matur tentang biaya nika guru-guru sepakat mboten sekeca. Niki akhirnya wonten rapat baru diputuskan sing SPP-ne 20 niki mulai bulan depan mudhun kari 10. Alhamdulillah. Terakhir sing pengen duwe anak apik konsepe 3. Siji dijenengi sing apik. Para bapak ibu jeneng itu penting. Rasulullah ki dijenengne Muhammad,
artinya orang yang selalu dipuji. Nyapa dijenengi Muhammad sing jenenge Mbae. Mbae ditakoni karo wong Quraisy, kok jenengan Muhammad? Mbae jawab, ayyuhmada fis sama'i wal ard. Aku kepengen sok putuku selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Kabul, Pak. Barokah nama Rasulullah itu mulia di langit, mulia di bumi. Itu salah satu faktor itu. Mergo nama. Lah awake dhewe yang ngono nek jenenge anak iku kudu jeneng sing apik. Jeneng sing apik iki jeneng sing dengan nama itu sampean punya harapan baik. Kayak sampean dodol bakso sama jenenge bakso barokah. Niku harapannya nek dodol bakso ben wani sampean dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Toko jamu mugi jodoh, sae. Itu harapan baik. Wani sampean toko jamu mugi nemen. Ya ora enek sing tuku wong dongane wis elek. Apotek sumber waras lho sae. Apotek sumber penyakit. Mula ning Malang ya nek rumah sakit gede jenenge Rumah Sakit Ben Mari lho sae. Harapane iki ben mari sing mertamba rono. Lah apa wong serut ya rumah sakit gawedhe jenenge Rumah Sakit Ben Mati. Ya ora enek sing mertamba to, Pak. Lah jenenge anak iya ngono, nek sakit bahasa Arab sae karena bahasa Rasulullah, bahasa Al-Qur'an, bahasa ahli surga. Tapi nek gak iso Jawa ae sing penting maknane apik. Anakmu piro yut? 4, lanang wedok, lanang kabeh. Sapa jenenge yu barepe selamat, nomor 2 untung. Nomor 3 trima ragile bejo. Selamat untung trima. Sapa gak butuh selamat untung? Bahasa Arabe Saleh, bahasa Arabe Fauzan. Jawa mawon. Wong Arab elek-elek yo elek. Anakmu sapa yu jenenge Toni, komplite Syaitoni. Maknane setan. Dadi pendak dek teko kancane mlayu ayu setan teko, setan teko. Anakmu sapa yu jenenge Mat Yadi. Bahasa apa yu Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus ki mat artine dawa, yadi kuwi tangan. Dadi maknane ngentitan. Anakmu sapa yu jenenge Binti Khunai Ziro. Celukane Ziro. Bahasa apa yu Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus Binti ki artine anak wedok, Khunai Ziro ki maknane celeng cilik. Dadi anak wedoke celeng. Wis Jawa ae. Lek Arab campur Jawa atau Jawa campur Arab, monggo sing penting maknane apik. Anakmu ke jenenge kok Totok to yu, heeh. Ke sapa to yu kumlite? Manuto Muhammad. Celukane Totok. Lha apik to Manuto Muhammad manjing nabi kok. Sing elek lek Manuto mak lampir elek. Selamat daro ini Jawa campur Arab. Selamat ki Jawa, daro ini ki donya akhirat. Selamat donya, selamat ojo berdasarkan sejarah. Krana nalikane meteng ibuke iki nukoni jajan. Karo jajane seweneng, akhire anake lahir lanang dijenengi Jansen, artine karo jajan kan ruwet tenan. Bapake iki lho sopir, tukang kirim mendok ning Jakarta, ditinggal kirim mendok sing wedok babaran. Ditelepon, "Yah aku babaran." Alhamdulillah lanang wedok lanang ya. Iki karo bibidan kondang jenengne selak digawene akte. Wis to jenengno Dik Emoh sampean bapake sopir. Lah dijenengi sapa to Dik Manut? Ngapunten lek jenengi padha karo anak sampean. Wis anu Dik jenengno Rendi ae. Lho apa ya artine? Leren ning endi-endi? Mergo bapake Ya Allah, wong saiki lho ruwet. Mergo nalikane babaran ki karo ndelok TV. Lahir ki ning ngarep TV, anake lahir wedok. Akhirnya dijenengne Novi, artine nonton. Nek jenenge anak sing apik, dengan nama itu punya harapan baik. Mula jeneng Nabi sahabat jeneng elek diganti. Kiai kula Al-Maghfurlah Bayi Abdul Malik Kiai Jampes Kediri. Niku nek santri jenenge enggak apik diganti. Nomor 2, nek pengen di anak apik, diwulang ilmu sing apik. Saya mendukung panjenengan. Panjenengan sudah tepat, sudah betul. Nitipne putrane teng Tarbiyatul Ulum. Di sini anak panjenengan digodhog. Di sini anak panjenengan diwulang. Ya Allah, gek teng mriki mulai tingkat dasar sampai mendur-mendur sampai enten alfiyah. Wis gak usah nang dindi, wis putrane dideleh kene ae. Ning kene anak-anak. Wah, hari koyo ngene lho, Pak. Sakniki iki tenan lho, Pak.
Kanjeng Nabi ki dawuh mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Allah ki lek arep dadekne anak ki apik, anake dikai pemahaman ilmu agama. Mula anak lek pengen apik kudu ngaji. Quran wis dawuh nyapa ta manusa ki elek mergo gak wedi karo Allah. Lah wong sing wedi Allah ki mek wong sing ndek ilmu. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sing wedi karo Allah ki mek wong-wong sing ndek ilmu, bocah-bocah sing ndek ilmu. Bocah ki lek wis ndek ilmu agama tidak akan pernah takut dengan Allah. Lek wis gak wedi karo Allah, wis urip malih sak sire. Lek iso lek saged mengki lek wis tamat kene pondokno. Lembaga pendidikan yang istimewa itu pondok. Syukur lek Tarbiyatul Ulum ke depan duwe pondok pesantren. Ku malah tak dukung. Mergo nyapa anak ki lek ning pondok siji yu salate terjaga. Sampeyan rasa ngoprak-oprak salat, cukup dioprak-oprak kiai ini sampean selesai. Sama ning kantor tenang, ning sawah tenang, ning pasar tenang, ning sawah tenang. Lek perlu ibuke nang luar negeri tenang, pokok anake nang pondok. Nomor 3 anak ki lek ning pondok kluyurane terkendali, ora kluyuran. Anak ora mondok kok cekeli HP karo montor, wis entenono ae. Lho tenan. Tapi lah anakmu ning pondok ora kluyuran mergo gak oleh nggawa montor. Kula niki pendak malam Ahad ngaji luar kota, wis masuk Tulungagung, masuk Blitar, masuk Kediri. Bocah nom-nom sepeda motoran, Pak. Breng-brengan, gelut ning dalan, mabuk ning dalan. Goncengan telu, cek usia SMP SMA iki anake sapa? Anake wong-wong sing gak gelem mondok nih anake. Mula mondok ki penting. Nomor 3, anak ki lek mondok untunge apa? Oleh dongane kiai. Donga sing paling mandi nang anak ki dongane wong tuane dhewe-dhewe. Tapi kalau gak jamin jenengan iki gelem riyadhah, gelem tirakat, pendak bengi tahajudan, pendak bengi zikir, mendekat kepada Allah dongakne anak-anak panjenengan, kula ndak berani menjamin. Tapi lek anakmu kok titip ning pondok, saya berani menjamin lek kiai iki gelem nirakati, Pak. Wes, sampean rasa kaget lek enek wong ning pondok ra tenanan basa ning seru dadi tokoh agama. Mergo nyapa? Mergo oleh dongane kiai. Sampeyan iki lek mondok ning Jampes, awit pendirine jenenge Syekh Dahlan. Ki wis ndongakne anak-anak sampean. Sampeyan iki lek mondok nang Lirboyo, Mbah Abdul Karim iki awit ngedekne pondok wis nirakati. Dongane ya Rob lari-lari sing talem mriki sing mondok mriki dadosaken ngeten-ngeten. Sampeyan lek mondok ning Ploso, Mbah Ye Jazuli ki awit ngedekne pondok wis tirakat, Pak. Enek te sekolah umum ditirakati kepala sekolah. Biuh. Tapi lek pondok iki ditirakati karo pendirine, Pak. Mula rasa kaget lek ning pondok ra tenanan mulih dadi tokoh agama. Mergo oleh barokah dongane kiai. Aku lek ora oleh dongane kiai, gak dadi koyo ngene iki, Pak. Wong aku ning pondok ra tek tenanan. Ning basa koyo ngene iki tak pikir mergo apa? Mergo oleh dongane kiai, Pak. Kula duwe kanca ning Jampes ki ra tenanan. Winginane kula ngaji teng Kebumen, Jawa Tengah. Mari ke Kebumen teng Jogja, kula bel kanca kula ning Magelang. Kula dipaksa kon mampir. Teko kono ki ya Allah, bangun rumah ki entek 1 miliar dereng selesai, Pak. Kowe kok iso koyo ngene, biyen ning pondok ra tenanan. Dik sanding iki bangun masjid gowedi, Pak. Iki piye ceritane kok koyo ngene? Enggak ngerti aku Kang Lukman. Sampeyan pengen roh. Piye Kang Lukman? Kowe biyen ra tenanan ta? Heeh. Kok iso koyo ngene? Pengen roh. Heeh, oleh dongane kiai. Wis talah, putra-putra saged dipondokne. Ora usah wedi sok dadi apa. Nyatane wakil bupati sampeyan ki ya pondokan dadi wakil bupati kok. Nggih napa nggih? Niku kan ketua Ansor tadi. Bupati Blitar jenenge Mak Rini karo wakile niku pondokan, Pak. Bupati Malang kalau iso dadi bupati jenenge Pak Sanusi. Pondokan iso dadi bupati. Wakil presiden jenenge Mbah Yai Ma'ruf Amin kuwi ya pondokan. Kowe lak mondokne anak takoni, "Yu anakmu kok pondokne sok dadi apa?" Jawaban, "Wakil presiden." Lah aku cara ora mondokne, wis mbuh ra dadi apa. Ya tenan yo, aku ora sombong, aku tamat SMA tahun 89, Pak. Ketika kula SMA, kanca akrab kula ki 3, akrab. Sing siji ki tamat SMA, nglamar PNS ketompo. Sekarang jadi pegawai negeri. Sing siji ganteng dhuwur putih. Tamat SMA, nglamar ning hotel ketompo. Sekarang kerja di hotel berbintang di Bali. Niku akrab, Pak. Bal-balan bareng, bulu tangkis bareng, karambol bareng, gitaran bareng. Wis ben dina kumpul. Sing sitok pegawai negeri, sitok pegawai hotel. Lah sing sitok iki wonge diundang ning serut iki. Wong tua kula muni ngene, Lukman mondok. Nyapa mondok? Lah anake lanang awakmu ku sapa sing ndongakne lek bapak ibu ninggal? Mboten.
Lah piye kula tak merantau mawon. Lah nyapa? Kanca kula akrab di penggawean. Kula lek ra di penggawean gengsi. Lah terus ning ndi kula tak teng Surabaya mawon. Merantau ning Surabaya setahun ndak oleh apa-apa, Pak. Awak kula malah jeleput mergo bendina gelut karo satpam, kalah terus. Akhirnya kula balik teng Jember, bersimpuh di hadapan kedua orang tua. Kula tak cobi nderek dawuh panjenengan. Piye lek kula tak mondok. Tahun 90 kula mondok teng Kediri, Pak. Tahun 99 kula rabi untuk wong wedok Blitar. Kanca kula wis nyambut gawe 10 tahun, wis nglumpukne dhuwit 10 tahun, aku lagi rabi, Pak. Cara wong sekak takpur 10 tahun kanca kula. Lha nuwun sewu kok pamer mboten kula niki kaya-kaya 3 bulan paling lama iku mudik ke Jember, mergo ngaji teng Jember. Ya sering petuk kanca kula loro, iki tumpakane mobil kanca kula loro, Pak. Iki lha alumni pesantren, ora sombong, tumpakane ya mobil, malah mobilnya apik tekku kok. Kok mondokne anak wedi. Lah kono Avanza tekku Rebon. Lah kono lho mek 90 juta tekku 300 kok. Lho, sampeyan aja wedi mondokne anak. Kanca kula loro ki rabi, aku ya rabi, Bu. Ora sombong, sumpah. Bojone jak ayu bojoku. Ora kalah pesantren. Kiai kok bojone elek ora pantes. Ketok lek dongane ra mandi, aku ya ngono. Kanca kula sering mangan enak, di-share ning grup alumni SMA. Tak japri, kowe kok mangan enak, tuku apa gratis? Lah kok jawab tuku, ki alumni pesantren. Mbendina mangan enak, gratis. Iki engko mulih cek digawane. Aku apal kok Tulungagung mesti gawani lodo, mesti. Apal aku ngaji ning Tulungagung mulih mesti oleh ingkung. Tenan Tulungagung kok jarak aku ngono. Heeh, aku nang ngaji ning pundi niku jenenge ngantru. Mulih ya oleh ingkung karo lodo. Aku apal kok Tulungagung, tapi mbuh lek serut. Tenan. Lha tenanan iki. Aku mambu ngaji ning pundi to? Ya ning Tulungagung kula wau dalu niku. Mulih ya entuk. Waduh, gak umum entuk ya. Wakeh. Tenan pokok Tulungagung Trenggalek nggompon. Lek ngowe iki mesti ingkung ngono Mas Babinsa. Wah, aujan. Panitiane krungu apa ora iki? Lha tenan. Kanca kula iki dadi pegawai negeri, stok pegawai hotel. Gajine bulanan. Ki lho alumni pesantren, ora sombong yo ora pamer. Gajiku ki jam-jaman. Mari ngene cair. Tenan isuk mau ngaji ning Kediri, ngaji ning pundi Ngurah, cair. Iki mari ngene cair neh. Tentarae kalah. Lah kono bulanan kok. Lah kene jam-jaman, isuk mau ngaji, iki ngaji sesuk ngajine. Ora iso ngitung Pak tentara. Mula lek golek mantu, golek alumni pesantren, gajine jam-jaman. Wes sing terakhir lek pengen duwe anak apik dijenengi sing apik, loro dipondhokne. Lho lek mboten purun mondok Pak Lukman, aja dipaksa. Omongno ngene, "Nduk, wis sekolah teng pundi? SMP Boyolangu, ora apa-apa, tapi sampean gak oleh metu teko Tarbiyatul Ulum. Sampean kudu panggah dekat karo kiai-kiai serut. Aja, Nduk. Aku oleh sampean gak mondok, tapi sampean nek bengi kudu ning Tarbiyatul Ulum." Nomor 3, lek pengen duwe anak apik, sing rada abot iki, Pak. Dicontoni sing apik. Anak-anak kita itu ndak baik karena kehilangan uswah hasanah, kehilangan contoh sing apik. Anak ki lek pengen apik jane bapak ibuke kudu apik sik. Aja pisan-pisan ngongkon anak adus lek sampean durung siram. Ora dadi. Nduk, le siram. Ibu rong siram ngongkon, tak tuwa genten. Gak jadi. Jadi sampean ngongkon anak adus jenengan kudu wis siram. Le ning langgar. Bapake menene langgar ki bapak ibu kudu ngalung sajadah hudan. Le deres Quran, bapak ibuke kudu deres Quran. Lah saiki awake dhewe ki salah wis tahajudan ya ora deres Quran ora. Wis nyekel Anak ku rasah dikongkon salat, pokok ibuke salat. Mergo anak iki Bu gampang melu ibuke ki delok. Nah, kowe bapake nek sing mangku sitoke. Lho, lek ibuke salat, kok lek anake melu salat, sampean ngadeg ngene Bu, anakmu lek moro-moro melu ngadeg. Mbok kon ngalih ya, Mo, ngalih. Golek gendane Pak, Mo. Ibu salat lho, aku ya salat. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu melu wah.
Sampeyan rukuk sujud salam melu. Anak ora usah dikongkon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Wis saiki ruwet lah anake diterene ning TPQ Madin, lah anake kudungan. Lah kok ibuke ngeteri ra kudungan to? Enek apa ya? Wong teko. Aja pisan-pisan anake ning Tarbiyatul Ulum diterne nutup aurat, sing ngeterne gak nutup aurat jangan. Pak, kasih tulisan kawasan nutup aurat. Ojo pisan-pisan enek wali murid mlebu ning Tarbiyatul Ulum gak nutup aurat jangan. Iki marak nih anak ya gelem buka aurat. Lah ibuke malah rambutnya dirembonding, disemir. Gawe kaos ketat, celana ketat, celanane model SMS silite metu sithik. Anake diseleh ngarep brukut, ibuke malah rambutnya dirembonding, disemir, kaosnya ketat, celanane ketat. Numpak sekupi rodok ndegek akhirnya katoke ketok. Enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne anak ki lho apa? Wong rumah tangga ki tukaran wajar, tapi tulung Pak lek tukaran aja ning ngarepe anak. Kadang bapak iki ngelokne sing wedok, kowe iki bojo pekok, Dik. Sing wedok ya muntak, kowe ya pekok lho ya. Ki anake ning sandinge akhire muni ngene, wong loro padha pekoke. Sampeyan iki arep melu kegiatan apa melu wae, Bu. Tapi sadurunge melu tulung menengo lah suwine 5 menit. Aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora. Lek ora pantes aja melu mesakne anake. Aja egois dadi wong tuwek. Lah kok malah Agustusan melu karnaval joget. Ning pinggir dalan ibuke ho ah ho ho ah ho. Ngono kuwi disawang anak pantes apa ora, Dik? Lek ora pantes aja egois. Wong wedoke joget ning dalan haram, aja nglakoni haram di hadapan anak. Akhirnya anake ngentutne ibuke joget karo muni ibu pekok, ibu pekok. Ngono terus piye ngono? Hoi. Enek kene karnaval enek. Sampeyan ya miyok. La ilaha illallah. Melu senam iki melu woto, tapi milih senam sing tertutup tempate. Aja ning pinggir dalan. Disawang anak ora pantes. Gawe ya klambi tertutup, aja celanane ketat, celanane apa klambine kaose ketat, celanane ketat, akhire kodoke ketok mringis. Kuwi disawang anak ora pendak budal senam anak ibu, odokmu etok iki. Odokmu iki lho. Bu. Tenan. Mula nyapa to cah mbiyen iki sing diwedeni wong tuane. Wong tuwa mbiyen itu kena dicontoh, ngapunten. Niki data, Pak. Tahun 80-an disurvei anak-anak dulu itu yang ditakuti orang tuane, terutama bapake. Biyen nenek bocah salat, landang salat, tak omong ni bapakmu. Ti budal salat. Mergo bapake sregep salat. Ning langgar. Landang budal tak omong ni bapakmu wedi, mergo bapake wis budal ning langgar. Ayo siram, siram. Landang siram, tak omong ni bapakmu budal mergo bapake wis adus. Cah biyen lho gelut terusno, terusno. Terus no, tak omong nih bapakmu. Wedi, kalimat tak omong nih bapakmu itu begitu terhormat, wibawa, Pak. Mergo pancen bapak biyen iki nek dicontoh. Kula niki lek wis nakal, ibu kula enggak ayo tak omong nih bapakmu. Wedi tenan. Loh, nyolong jambu, mudun, mudun. Ora mudun tak omong nih bapakmu, langsung mudun. Mergo bapak iki nek dicontoh gak tau nyolong jambu. Lho tapi bapak zaman saiki ruwet lho nyolong jambu, mudun, mudun. Ora mudun tak omong nih bapakmu. Lho kok malah muni. Sampeyan ngomong nih, lha niku te bapak ning dhuwur go kresek. Jadi bapak iki malah ngentit pisan. Wis, lek sampean koyok kula, Bu, bojo kula iki tak omongi, Dik, anakmu lek kok keloni ra dadi salih-salihah. Lah nyapa? Lah kowe karo aku ora kena dicontoh. Lah terus pripun? Tegakno, terenang pondok. Akhirnya anak kula loro kula pondok nih, Pak. Begitu mondok akhirnya mahabbah datang ulama. Seneng karo kiai. Lek wis seneng karo kiai berarti seneng karo Kanjeng Nabi, seneng karo ilmu. Lek wis seneng karo ilmu akan lahir anak-anak yang salih-salihah. Ayo mon. Lek ora mondok wis ditutup nih teng Tarbiyatul Ulum sampai selesai. Pun para hadirin, sajake jenengan ya wis denger-denger. Lah tak enteni tak terusnya wedange pengarah dijoli ya. Nah, wis mulai mari ae. Pun mugi-mugi barokah pengawasan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga anake awake dhewe salih-salihah.
Muga-muga awake dhewe ndang iso tindak Mekah Madinah. Muga-muga awake dhewe kabeh lamun sedo pinaringan husnul khotimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha wa batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya piantun hadir wonten majelis pengawasan menika ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun keluarga besar lembaga pendidikan Tarbiyatul Ulum ya Allah. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon mulai awal hingga akhir mulai wonten atur kirang saagung pangapunten. Bu, tasik kelingan nggih. Mundak selawe kemulu. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.